billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdhalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ila yaumiddin. Sa'adatul afadil, masyayikhina kiram, para alim, para ulama, para kiai, ibu-ibu nyai, ustaz-ustazah, guru-guru ngaji, nyuwun pangapunten ingkang sanget kula mulyakaken. Pun kesesa wangsul yen nggih. Nah, memang biasanya tausiah riyen ya. Aku ning kene iki ya tuan rumah tapi wis manut ae wis. Alhamdulillah mugi-mugi sehat panjang umur barokah Allahumma. Tapi khusus panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Abdul Muthalib, panjenenganipun Bapak Kiai Sugiono selaku Ketua Ranting NU di Sarjo Agung ingkang kula mulyakaken, panjenenganipun Ustaz Khalid, panjenenganipun Gus Munib, panjenenganipun Ustaz Ghafur lan sedaya Ustaz lintu-lintunipun, sahabat-sahabat grup Hadroh Majelis Shalawat Salimania ingkang kula mulyakaken, utaminipun Soibul Hajah lan sedaya para jamaah sekitar Masjid Baitul Muttaqin, khususipun Ketua Panitia panjenenganipun Mas Dodi lan Mas Abdurrahim sak keluarga ingkang kula hormati, para bapak, para ibu, para sedherek ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Para jamaah sedaya mawon, saking budi mawon, saking jamaah budi mawon ingkang sami rawuh ingkang dipun mulyakaken kali Allah Subhanahu wa taala. Tembriki kula mewakili sedaya panitia ngaturaken matur mbah nuwun ingkang agung dene panjenengan sedaya sampun kersa rawuh wonten ing mriki panggenan. Ibu nggih, terutama ibu-ibu sekitar mriki, sekitar Masjid Baitul Muttaqin, masyarakat pojok kulon. Bu, ini diarani pojok kulon. Soalnya kilen niku ngidul, niku pun perbatasan Wonosobo. Niku muwetan nggih pun perbatasan Wonosobo. Makane tembriki diarani pojokku. Pojokku kulon. Alhamdulillah dalu niki sareng kalih masyarakat sekitar kanca-kanca panitia ngawontenaken tasyakuran. Tasyakuran napa, Pak? Alhamdulillah dene panjenengan ingkang sampun pinarak wonten ing mergi niku kala winginane niku dereng diaspal. Bu, heeh, lah delok wis padha mulih. Sesuk neh anu Pak Gubur ngaji sik ayo. Heeh. Ya iki terus mulih ngene iki lho. Kan aku kan terus piye ngono. Halah Pak Jenal neh ngene. Aku ngaji kan terus ora pede ngene iki. Dinggep ngaji iki ora penak. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki intine tasakuran, tasakuran dene alhamdulillah sak sampunipun dipun paringi prejeng nggih. Atmergi niku diprejeng ning dereng diaspal. Alhamdulillah Gus Munib kalau winginane masyarakat mriki nampa kubungan dene mergine kok sampun alus, sampun diaspal. Lah dalu niki ngawontenaken tasakuran. Nggih Bu nggih. Insya Allah mugi-mugi kelawan acara dalu niki masyarakat mriki sedoyo mawon nggih, baik Rejo Agung utawi Wonosobo, terutama panjenengan sedoyo sing tasih kersa nunggu ngaji, mandar mugi dikabulaken hajate kali Allah Subhanahu wa taala, diparingi barokah umure, barokah rezekine, ayem tentrem rumah tanggane, guyub rukun masyarakate, mandar mugi dalan-dalan sing dereng sae barokah selawat inggal diparingi sae sedoyo kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma nggih, terutama mergi sing kilen niku Pak Ketua Ranting nggih, perbatasan Wonosobo kali Rejo Agung iku nek kadang dibangun lurah Rejo Agung karo lurah Wonosobo iki reker-rekeran tok. Hei ya ora lek wong lor iki lho kapan dalan Wonosobo iki diaspal. Wis didongano mawon muga-muga barokah selawat dalan sing kilan niku ngidul iki dan diaspal. Allahumma nggih, niki Pak Lurah Rejo Agung karo Pak Lurah Wonosobo iki kere-kerean rasi tuh mi amah pokoke.
Pak Lurah Rejagung. Ana apa Lurah Wonosobo? Kuwi sing dalan ngidul kuwi nang aspalen, batas ngalor ngidul aspalen. Moh kuwi bagianmu. Ya ora ya bagianmu. Ya ora ya bagianmu. Akhire ya kere-keran. Ya ora. Nggih, tapi lek bareng-bareng Pak Lurah Rejagung, piye Lurah Wonosobo? Dalan iki lak lek wong loro to. Heeh. Piye kapan diusahane, piye kapan dibangun, piye kapan di hotmix, piye kapan dipabeng. Wong loro kok rembugan, insyaallah makin dan cepet dibangun. Allahumma. Nah, mangke kali Pak BPD iki sekaligus tuan rumah Basecamp Mefat Hujanah, Pak Dodi niki sekalian BPD, mangke saged dipun aturaken dhateng Pak Kepala Desa. Mugi-mugi ijabah. Amin Allahumma. Bu Ibu, pancen wong nek dalane alus niku seneng. Ya ora. Bayangke ana wong nggo gerobak, ana wong nggo pentol, ana wong nggo legen. Hei. Wong deres, wong deres teko. Heeh, tukang nggo gerobak wonge ana. Nggo gerobak, nggo legen, nggo tobos kate dalane kaya menuju ning Bodi ngono lho. Susah kate sing alus ki ora kok dalane, sing alus iki bane Pak Gopur. Apane? Gak bahaya. Gak bahaya. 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 Lah iya, sing alus dudu dalane, sing alus tapi bane. Apane gak bolak-balik nambalno kempos. Alhamdulillah dalu niki sampun ditasakuri, mugi-mugi barokah. Napa to Pak kok dudu sakuri? Niki mulai dugi kilan ngowetan niku jalur ibadah wonten Masjid Baitul Muttaqin, nggih to? Wonten TK Khadijah 190, nggih. Piro? Wonten tekane muwetan wonten musala male. Cuma lek muwetan male niku tembusin nambang wetane prapatan. Ditungana moga-moga sampai tembus pabeng etan. Allahumma. Nggih, niki tugase kula njenengan. Nek wis diparingi dalan apik, dalane aspal, wis moga-moga mangke lampu-lampu dan diparingi padang kali Allah. Gitu. La in syakartum lazidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Demi yen digelem syukur sira kabeh, ana wong rejo aku, ana wong Wonosobo kok gelem syukur nang Gusti diparingi nikmat. Alhamdulillah awake sehat. Alhamdulillah rejekine kathah. Alhamdulillah bisa ibadah. Alhamdulillah bisa jamaah. Alhamdulillah ibadah semangat. Alhamdulillah ngaji kuat. Alhamdulillah iso sholat. Alhamdulillah ngaji tambah kiat. Alhamdulillah bisa ibadah. Alhamdulillah maca Al-Qur'an. Alhamdulillah rukun Nabi tonggo. Alhamdulillah begitu maklumat. Alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ibu-ibu batin apa ki? Lho bengi lumah-lumah iki maksudnya karo dikir. Dikir maca sholat sholawat. Sopo kok gelem syukur nang Gusti Allah, nikmati ditambahi kali Gusti Allah. Mula ngapunten sejarah-sejarah mriki. Niki yo nek gak ono rencana anu yo ora dadi kok. Tenang Bapak Gubernur. Nggih. Ora ono rencana, alhamdulillah dalane pun sae rencana sholawatan dalu niki kelaksan. Alhamdulillah. Niki minangka nyukuri nikmate Gusti Allah. Makle disyukuri lampu-lampu makle tambah sae, dalan-dalan tambah sae, akses untuk menuju ibadah niki dipermudah oleh Allah. Makane monggo sederek mriki, monggo dalane wis alus, kita nggih menuju teng masjid niku sing paling utama. Monggo sing semangat jos jos jenengan ki ngoten Pak Bu, omahe cedhek masjid, omahe cedhek langgar, dalane wis alus, lampune wis padhang, monggo sing semangat nek ibadah. Allahumma
saiki orae, Bu. Hei. Lampu wis padang. Tapi menungso do seneng begadang. Ya ora. Lampune wis padang, tapi menungso gur seneng begadang. Ngene iki ana selawatan ya ora gelem teko kok. Ning kam. Kampling. Ya ning kamar ngono. Ning kampling iki ya dolanan sing ahai ngono kene lho. Ya Allah, kula dene selawatan. Mugi-mugi barok. Barokah. Memang pun zamane lampu yo padang, tapi menungso senengane nggur padha begadang. Nggih mboten? Dalan wis diaspal, nanging menungso senengane do royal, rono nggur wirawiri. Sing teko kulon ngetan, sing teko wetan ngulon, sing teko lor ngidul, sing teko kidul ngalor wirawiri moncat mancit idak idi mosa masih ngalor ngidul ngetan ngulon udak uduk wira urip guru wira wiricok hei hei makani wong nek gak gelem syukur diancam kali Allah kon golek pangeran liyane Allah malam ya rabbi bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ala ni'mai falyattakhid rabban siwa'i manutawi sabane kok lam yardo ora rido sapa man bi qada'i kelawan pesteni Gusti dipesti karo Gusti Allah dadi wong mlarat dadi wong sing lara uripe angel ayo sing padha ri rido insyaallah sah saya uripe barok barokah ditekdir panene kata alhamdulillah nggih ditekdir dagangane laris alhamdulillah tapi kok sing nyenepno ditekdir kalau Gusti Allah lara gak mari-mari enten apa boten enten boten Bu lara ora mari-mari sabar rido niku pesene Gusti nggih di bojo wedoi pak cerewet ting boten karuan hei wong cerewet teko wong e teko rapopo kula cerita boten apa-apa nggih jam 10-10 menit lanjut tenggene kitab Uqudul Lijen niku ana wali Gusti Allah sak dulure pisan katakanlah jenenge Abdullah karo Darsun Bu hei Darsun niku waline Gusti Allah bojone cerewete mboten karuan. Duwe adik jenenge Abdullah, celukae Kang Dolah. Tiap tahun jenenge Dolah niki tekan nggone Kang Darsun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Darsun kakange mboten nenten, wonge lunga ning alas wak. Lunga ning alas golek kayu, ning omahe bojone. Salam. Kenapa? Kula. Sapa? Kula dulure Darsun. Nyapa rene? Golek Darsun. Darsun ra enek. Wong lumo golek kayu ning alas. Wong lanang goblok. Wong lanang tok kok ra iso belanja ni. Wis muga-muga Darsun ning alas ben dimplok mater pian ora bali. Hoi. Hoi. Bu, dolah niku adike Darsun, arep moro tenggene Darsun, Darsun niku tenggene alas golek kayu. Ternyata Darsun niku Bu teko kidul niku mlaku teko balik teko alas niku nuwun sewu nggawa kayu kayune niku ditumpangne macan. Woi. Dadi kayu gak dipikul tapi ditumpangne ning gegere macan. Dolah kumpul. Lho Kang, sampean kok iso kayu mbok tumpangne macan? Wis to Dul meneng wae. Sampeyan pas teko to, heeh. Ayo ning omah jak ngopi cekeki mangan juwagongan. Akhire dolah mule. Ora kaya iso Kang Darsun niku yo macan kaya ngono galek kaya lulut, kok gegere ditumpangi kayu, nggawa kayu kok yo betah lho. Akhire tahun berikutnya ya Allah. Iki gak ngomong nek enek uang. Oh, nggih, yo engko wae to. Iya gak popo kowe nek bareng ngaji diumumno gak popo pas ketabal iki mau lho. Lah aku pas ngene lah kene tas intonasine lah ngono kan nek uang. Gak popo. Sedekah jenengan dalem niki infak jariah asal 1.369.000 rupiah. Alhamdulillah.
hilang. 1.369.000 rupiah. Niko langsung dipun jariaken teng masjid. Ngoten nggih? Heeh. Ngoten Pak Ibu nggih? Nah, disekseni iki jare jenengan iki ora di tuku rokok karo cah-cah Bu. Piye masuk? Masuk teng masjid. Masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing buka niku dudu wong wedok cerewet. Wonge lembut, lemah, sopan. Waalaikumsalam. Lho jenengan sinten? Anu, kula rayine Darsun. Ya Allah, Mas Darsun lha teng ngalas nggih. Monggo jenengan pinarak riyin kula damelaken kopi teng ajengan Bu. Sing wedok niku lemah, lembut, sopan. Lah kok Darsun ki mulih teko alas iki nggawa kayu. Tapi wis gak ono macane. Dipikul dhewe. Loh, Kak, sampean teko? Nggih, ngono. Lah kok sampean ra ono macane? Lunti macane sing taun wingi anu ngiring sampean. Anu, Kang. Macan taun iki wong macane minggat. Soale ngopo? Lah bojoku sing teruwet biyen kae wong saiki mati. Hei. Dadi barokahku suwabar ngadepi bojo cerewet. Macan sing kaya ngono galake dilulutne nang aku karo Allah Subhanahu wa taala. Makane saiki bojoku sopan, santun, lemah lembut, macane ilang. Wong aku ora duwe sabar, ganjarane sabar kadhepe bojo cerewet. Makane wong kene bojone cerewet terusno, Pak. Insyaallah barokah, gitu. Ibu-ibu sing cerewet karo lanang terusno. Kuwi bojoku dadi wali ne Gusti Allah tenanan. Hidup cerewet. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho wong kok cerewet ngapunten uripe niku lho Bu sing lanang ya ganteng. Ya ora? Ya tenan kuwi. Wong wedok kok cerewet sing lanang-lanang lho awet ganteng. Brengos nyopros iki, Pak. Ora apa brengos tutur kureng. Aku sudi digonceng kok kaya ngono nyaprus ngono iki. Ya ya Dik tak syukur. Nggih. Digonceng arep becak lho Bu kok klambi dhek iki dienggo Pak. Dek, wong klambi lagi tas dek ingin tanggung. Mah, aku ya mah, aku ya mah. Klambi mulut tengok, ganti, mah, aku ya mah. Akhirnya sih wedok cerewet, ya bener, klambi ini ya salin. Wih, malah awet nom, ya rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya, kita kira di dua bojo kok cerewet, sabar, ridho, insya Allah, barokah. Nomor lur, walam yaskur ala balai, walam yaskur ala nimai, wong kok gak gelem syukur, gak gelem syukur Allah. Walam yasbir ala balai ora gelem sabar diparingi musibah Allah karo Gusti Allah fal yattakhid robban siwai kon golek pangeran saliyane Gusti Allah mangkane diparingi napa-napa karo Gusti Allah ayo sing padha ridho alhamdulillah diparingi napa kali Gusti Allah ridho diparingi nikmat ayo kata syukure nggih Bu nggih terutama ibu-ibu Bu oi jarene jaman iki golek duwe angel, apa-apa angel. Jenengan dadi wong wedok iki sabar, iki to. Sing rimo napa duwit teko wong lanang alhamdulillah. Dik, blonjo dik, pinten Mas sakmene alhamdulillah. Suwun yo apa-apa baik, Dek. Woi. Woi. Kate wong wedok lho napa duwit. Dik, dalem ya, blonjo dik. Piro ya nyodik sakmene. Alhamdulillah. Makasih ya papa. Papa baik deh. Terus dikecup kuning. Muak. Windi ono jamaah di. Ora peduli Baku Rejo Gus. Ora peduli Rejo Agung. Ora peduli Markasi Azuban. Ora peduli Muhibin. Ora peduli Seribel. Ora peduli Sukuat. Apa? Ora peduli Mak-mak Lebaan. Apa? Sapa nek nyeni wis ora peduli poko wong wedok napa dhuwit teko sing lanang alhamdulillah matur nuwun nggih ya wis sampean diparingi ganjaran padha karo dene maca Al-Qur'an sampai khatam alhamdulillah nggih penak ora Bu sing tapi lakonane abot apa enteng abot Mbak no sak matur nuwunan iki aku ya jarang ngerti Pak. Ana wong wedok tiket dhuwit karo sing lanang. Alhamdulillah matur nuwun ya. Mbak no sak matur nuwunan iku lho angel tenan golekane. Hoi. Golekane angel.
Golekane angel. Kayak duit karo selanang dek, kenapa? Duit dek, ya. Tak mau. Blah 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 blah. Padahal turun jenengan iki lho. Alhamdulillah, matur nuwun, Pak. Jenengan mesti sugih. Alhamdulillah. Nggih, makane dhewe dhewe sugih, seneng syukur tengah Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah mugi-mugi barokah. Ayo sing rido nampa pandumi Gusti Allah, ayo sing kata syukure, ayo sing sabar atine nampa kahanan urip ingkang kados mekaten punika. Mugi-mugi amasaridanipun Allah Subhanahu wa taala. Tetep semangat, mergo kabeh niku titipane Gusti Allah. Saniki dalanipun alus, niki kewajibane kula jenengan sedaya masyarakat mriki sampeyan ngeling-eling nggih panggih, terutama masyarakat mriki sedaya mawon, Bun. Niki tugas kula jenengan ngrawat dalan, gitu. Lek wis diaspal, ayo dijaga bareng, Mbak. Bareng kok lek musim udan. Mbah mriki jare udan to. Mumpawa sesuk iki terus udan tuwres sampai gote amber kalene banjir, nggih sareng-sareng diuruk, diunggahno, gitu. Dalam pinggir-pinggir diuruk niki dugase kula jenengan sedaya. Umpama sesuk kok ana kerusakan, Pak Dodi selaku ketua BPD, ayo Pak RT, Pak RW ne kerja sama sing apik, ora usah kok ngandani lurah ae. Nggih to? Lurah piye iki dalan rusak ta dibenakno, niku tanggung jawab kula jenengan dadi warga. Jos. Jos. Pun mari diaspal kok ana rusak siji. Wes dan tukone semen apa piye ngono ben gak rembet. Ya ora le. Nggih mboten. Aman delok dalan sing wis kidul mari diaspal. Ora nek sing peduli. Makane dalan karep jenengan kok rusak dan didandani. Jos. Jos. Yo sing ikhlas. Lah Pak aku niki dandani koyo akeh wong sing liwat kok aku ora melok anu-anu. Lho niki jenengan dandan niku dadi jariyae jenengan, gitu. Wong kok gawe sumur, sumure banyune diombe wong akeh jariyah kanggo awake. Wong kok dandani dalan selamat asih wonten ingkang liwat berarti jenengan tasih pikantuk ganjarane insyaallah sareng-sareng diniati ibadah sareng-sareng diniati berjuang mugi-mugi barokah amin Allahumma amin kula kinten mekaten lan semanten kagem kula sampeaken mugi-mugi manfaat mugi-mugi barokah Allahumma amin nyuwun matur matur nuwun sedaya mawon masyarakat mriki terutama kang samudera sedekah jariah mugi-mugi sedekah jariah panjenengan sedaya ditampi kali Allah Subhanahu wa taala matur nuwun sahabat-sahabat Salimania, Pak Ustaz Khalid khususipun alhamdulillah mampir ketemu karo aku ketemu nah kapan-kapan ketemu mana insyaallah barokah ghafur kusmunib sungguhan sehat selalu semangat selalu jenengan gesto semangat iki nggih selama mboten nenten alangan ana pengajian Bu budal insyaallah barokah diniati mahabbah cinta datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.